Hai guys, kembali lagi di channel Soko Jawa Kuno. Channel tersoak, tergokil, terkocak, wis sembuh sak kabeh-kabeh. Jangan lupa komen, like, and subscribe. Kafe kan nah barang nanti iya nanti arek oh golek nang omah kurung ketok balas ya siapa ya ini temen loro ada lampu meneh nanti ngopo opo ya ora penggawean balas ya kelihatan ta asih sik ngenteni nah iya sik ah sowi ora nang teko-teko gak mari nak teko ngenteni dene mangga mangan teko dodol ngono oh jam jongo mang rame nduk arek gendaan oh wis nunggu arek gendaan iya cocok dulu mau ini kata nanti kan nanti sing mangu kelihatan ayo Allah guys wis ta wis ya Moboan iki. Ngalih. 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 Ya. Oh. Moboan iki. Baik. Senenaro. Tutur wong kran yang kono dong. Sotaga. Oh, penak e. Kok rek dhewe. Kalau enggak kosong. Bisa gak Wan? Ora. Kismin. Bis yo. Oh, iya. Cuk, telu lagi, Bang. Ayo yo. Wis tak no. Telepon nanti ku. Balik ku telepon nanti. Oh, ya. Biru balik. Biru. Cuma taga. Biru nyantong iki dong. Bener. Sopo? Ayo kok leng celeng. Ayo kok. Yo. Kamu ngobrol kira mau 14 be. Oh, be
iki? Lah bare nanti gacune mang. Lawan piye? Blok Awakmu semuanya. kena itu, yo. Kena dipek mantu. Sopo sing dipek? Sat. Udang tangise ati saiki wis rada terang masih yo isih kadang kelingan kowe sing tak sayang saiki mung crita loro pun kadung Lereng. Ono sing nyatu kok arek ibu biasa. Oh, kuping kok gak niat. Kita baca cocok ngono. Pegel kabeh. Pegel. Gak pegel ta, Pegel pan. Pegel lapo ora lapo-lapo. Pegel dilarani. Sing larang sapa? Pancet arek mburi lu. Kok sing iku mang ta? Sing ate opo pandu ta? Iya. Tunggu kene. Enak-enak ndi ini. Nang kono, Jombang. Kertosono. Piye? Kene wis kadung sayang tambah disia-sia.